Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edah Ratih, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, alhamdulillah ya Allah, kita dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, di konten kali ini aku bakalan buah itu sak keluarga karo Ipa Bering. Ipa aku adalah admin Kiwing Shop ya. Jadi ki aku bakalan gawe konten OOTD ala keluarga Sebarungan ya. Ora iki aku bakal tak suci-suci. Iki ning kene ya wis enek ketua Barungan di Desa Kendilan ya. Iki ibaratnya koyo piye tuwe aneh sesepuh ngono. Siapakah dia? Cus. Lho iki. Wah, iki lho. Jadi wakeh banget sing komen tentang ya Allah Mbak Ni, Mbak Endah kuwi dek ijek enom, ora pantas dadi ibuke Bu Yuni tapi pantasnya dadi Mbak Ni apa Mbak Ni Bu Yuni ngono. Jadi apa pantasnya dadi adik kakak ngono jarene. Iki Ipa urung ning omahku cek salin Bu cek ngosok ibu apa aku ya ngono. Ngosok itu. Iki buah iki cedak guys lho kae lho krungu. Lho kae. Jadi koyo gang pirang omah tok ngono ya Bu ya. Iki tak syuting sik mulai kok OOTD ni Intan. Nah, iki Intan, didadasi apa pemirsa nih ya? Halo pemirsa. Halo pemirsa. Loh, iki Intan pakai gamis warna pink, cantik tapi kok es anu sandale kok koyok wong lanang. Wis gak apa-apa, entare ndekne senengane ngono wis ra apa-apa. Terus iki Intan mang wis tak bedaki, wis pakai lipstik, cantik banget, pakai jilbab yo Tan yo. Pakai jam tangan, Dok. Di jam tangane dono. Ih, cantike. Loh, ya. Bagus ya. Terus iki mbah sis ya padha wae. Kuwi jilbabe sing kae, Mbah. Sing kae sing bagi-bagi jilbab kae. Terus iki juga lho, iki nganggo gamis, bae lho cuantik to. Dadi iki nganu Mbah kuatah ya, tiang-tiang pemirsaku iki sing boten percaya nek jenengan niku mbae kula. Pasti kok ijek enom ngono lho yuk alhamdulillah mugi-mugi diparingi seger waras ngoten Mbah nggih. Semoga ya Mbah Seswa anu paringi seger waras terus, semoga sehat terus. Iso nunggoni putune sampai tuwa tuk-tuk, sampai tuwa tik-tik. Amin ya Allah. Putune sampai dadi nganten, nunggoni sampai dadi putu. Sapa sih Mbah sing dadi nganten Mbah? Yo Indah sik ae ngopo nek gak dadi nganten Indah sik. Intan sik Mbah, Intan sik Mbah. Yo Indah sik. Mbak Indah sih, ya Allah. Oke, iki bakalan nyuting Sebarungan, oke? Iki Bu Yuni ya, Bu Yuni iki lage. Sik to. Iki Bu Yuni iki dadi silekan ya guys ya, kudunge iki silekan ya. Kudung endorse. Terus iki bajuke alhamdulillah pernah diparingi karo Komandan Nina. Komandan Nina. Juwarha Sari napa? Jauhara Sari kuwi. Mbak Lina. Lina. Terus iki kok pakai tas. Iki hadiah saking sinten? Mbak Momo. Momo Gomez. Momo Gomez. Yoga Mbak Momo lho, Momo Sukma. Mbak Momo Sukma. Matur suwun nggih. Ya Allah. Iki jenengan apa nyilak sandalku sing model piye iki anek kabeh iki wis mulai kok ijo abang kuning iki. Angkune iki bertumbas warna moka karo warna ireng tapi irengnya tak pakai. Kuwi lho sing ning kono kuwi lho. Akeh banget iki. Wis model piye? Iki apike ndak iki lho ndak kurang tau anggone iki. Ndi sing ndi? Lho. Oh iya, kuwi ndek iki lagi entuk endorse saka Bojonegoro, guys. Lali aku Instagram-e jenenge apa? Nggo kalian. Iya, sing pengen iso langsung dicek ning Instagram-ku ya. Ning Instagramku kuwi akeh banget sing tak iklano mulai ke baju, terus sepatu-sepatu ngene iki, apa jenenge terus kosmetik wis akeh banget dadi engko kalian langsung dikeponi ngono. Lho iki buku nganggo riwi-riwi ngene yo guys yo iki. Jenengan nek ngori ya, Bu. Terus bar iki langsung diapakno? Dibudalno nek iki. Bokel menter apa bokel apa? Ya Allah, ngeri banget. Disanteni yo ora apa-apa. Jadi nek semisal ning desa ngono ki ibarate iki kan sing dadi nganten kuwi koncoku MI, koncoku MI SD kae. Nah, terus iki cedak banget omahe. Dan nek semisal wong desa iki mesti nek semisal apa jenenge? Wong desa ngono ki sing diundang aku tetep sak keluarga. Ya buah nggih Bu nggih, soalnya kan yo emang koyo ngono. Walah kae bocah wayune sak Kendilan kae wis teko masam. Ya Allah. Ya Allah, Ipa ayu banget nih. Akan aku syuting. Nah, iki OOTD-ku biasa nganggo gamis terus jilbab gamis ini. Dan iki serius koplan karo Ipa yang nganggo marung karo pirane muka.
iki tasku iki endorse, iki tuku dhewe guys, tapi ning di patukne iki wingsol. Kanggo kalian sing mungkin butuh fashion khusus dinggo buah-buah ataupun khusus wanita, bisa langsung dikepoin di @kiwing.shop. Ngono iku ning kono menjual apa ya, Pak? Wakah, enak gamis, enak tunik, enak jilbab-jilbab, pokok man wegih pol. Sake banget iki lho. Iki detail dono, Pak. Detail dono, Pak. Dadi ning sebelah kene iki enak mutiara-mutiarane yo guys yo. Enak mutiara, terus sebelah kene iki koyo apa? Brokat. Kok ngene dadi iki yo happy banget nek dienggo buah ngono. Dan iki dhewe yo tuku. Tukune iki ning Shopee. Ipa biring yo kena racunku tapi beda bentuk yo. Model. Wes iki generan IPA yo guys yo. Lho iki IPA wes datang. Iki engko yo bareng karo Mbak Embiring yo, Pak. Dila karo Etik juga. Iki ya Allah IPA iki mesti padha pangkling iki pemirsaku, Pak. Soale kan biasane kowe ora tau maca yo. Iki tre emang ngono kuwi. Wong ayu nek sekaline ora tau op ibarate biasane ora tau maca terus maca dadi ayu yo, Bu yo. Tenang. Iki Mas Am iki IPA ngirene, Pak. Kenek montorku. Awas, Bu. Lah iki kudunge muka, kene yo padha ae brukat padha kok aku kaine ngene iki. Iki dhewe tapi iki. Anu, ya Allah anu karyane Mamah Lis. Yeah. Bunda Lis, ngori Bunda Lis. Bunda Lis sapa? Bunda Lis anu wae, Bu. Bunda Lis, halo, njenjen insyaallah nek Mbak Indah wis kula badhe pesen 3. Kula terus Mbak Indah kiwir-kiwir kali Intan. Dadi 3. Lah kuwi papah kira nek gak mbok sapa nek mau Bunda Lis kok. Yo lengker ngapunten nggih Mbak Ifah, selalu kita repoti dijari wari untuk ndandel konten. Lho iki mang urung bar, terus iki roke yo Mamah Lis, Pak. Iya karya ibu sendiri. Soale emang Mamah Lis kuwi terkenal penjahit internasional. Yeah. Walah ngomong. Saya penjahit tapi wong. Kenapa? Wis mbah kesel. Wis kesel ben aku ya nduk tulung. Wis bertiga tok pokoke. Engko nek Mas Dimas dijak ya ben tuku dhewe Mas Dimas yo. Iya. Lah iso-iso ne kaya ngono. Biasane kan nek sing cowok kuwi atasane sing batik, nek terus sing cewek kuwi dienggo roke ngono kuwi nduk. Dadi aku sok ben ape padha karo Intan sing Mbak Indah wis sok ben Intan apa masker Mbak Indah no ning mburi nduk jupono nduk ning anu meja makan ke opo pakai ae lali Mbak Indah gak nggowo masker, pakai masker je harus je tetap mengikuti protokol kesehatan ngono. Oke iki bakalan langsung cus iki Mbah Sis iki engko kene mlaku ae, Pak. Iya Mbah Ying kok soale kan kaki tesek sakit nggih Mbah nggih. Heeh. Ngomong-ngomong, tak ngomong-ngomong, ya, ayo, cus. Ya, iki engko ning panggon buah makan sing bagi rapopo. Dadi iki kan nek ning wong buah iki cara mana kan gratis ngono. Tanduk ora ketara ngono lho. Jare basis kurang ajar jare. Ora ngene iki guyon, guys, kok tapi ya rapopo nek tenanan ngono. Wis ayo langsung cus ya iki mlaku wae soalnya emang bener-bener tarik nyabrang apa jenenge? Nyabrang anu jembatan kali, nyebrang kali, oke? Wes iki wis berangkat ya awatanku nek mbok cuwincing kenapa tanjane? Ada mbok cincingi kenapa? Wong ora kebanjiran, he? Dicuwincingi soalnya dia ini emang ora pernah ya jarang banget nganggu ngene iki nganggo gamis ngono. Dadi ya jarake omah IPA karo omahku ki mok kegang iki, omah pitit kae omahku wis. Lho, dadi iki wis tekan. Dadi ora perlu susah-susah ya, Pak. Iki Mbak Em karo Eti endi? Gak mbok celok. Lho, kalo. Iki kae mau nglewati jembatan kalau wis iki mlaku wae panas-panas ter delok iki biasane iki mendung ya men iki tapi iki mau panas ae jian tenan apa ngenteni apa Pak tipis ya Allah jenengane iki ngresul wae enten opo Bu ya Allah gak sak umur-umur atau jinjitan iki jinjit ngarep rasane pegel ra umum jinjit ngarep yo geblak eh Bu kok iso iki jinjit mburi wis apik ngene kok iso geblak tapi rasane Lah sak aduh apane wong yo karek nyebrang jembatan nek kok iso iki Intan iket meng cuwincing-cincing lho. Banjiran. Intan. Banjir. Iki ngenteni sapa iki? Ngenteni anu pipis tok apa sedih. Pipis tok.
di Mbak Dila nih orang eti ngono. Wes tak tak syutinge beno Buya iki ya. Pokoke sing nganggo marun iki iki anu Mbak Ane Ipa iki ya. Lho, iki Bu Guru. Apa? Ya Allah eti. Tunjukkan, tunjukkan. Jadi mau ambek melet-melet terus ditur-tur. Inilah lem masa kini. Heeh, lem masa kini. Coba ini perlu dicoba. Delo iki ya. Lho iki wis wayu-wayu macake delo wis kaya nganu iki. Eti, ya Allah Eti cantik banget nih. Masya Allah. Aku tiba deh, melengsek-melengsek. Dila, Dil, kowe dhe mau dirasani ambek Ipa. Ya Allah. Jarene kok nek tak tak lebokno ning kontenku mau jare, isinan jare. Tapi kowe tetep tak syuting terus pokoknya. Ya Allah. Gos-gosan banget, masya Allah. Ini selanjutnya kenapa ibu? Ini sudah datang. Putri Indonesia. Nah, lu tadi ki rame banget ngantek orenek jumoan. Ya Allah guys ngatek ini. Iya wis gak apa-apa iki. Serius iki akeh banget pengiring ya. Lu akeh banget iki urung ngantek sak merono ya Allah Gusti iki lho. Kayak kancaku kae. Sik jim napi ndi napi. Pi napi ku ning ndi pi? Wow, itu dia mempelai wanita dan laki-lakinya. Cantik sekali Napi. Wow, Napi, aku temanmu MI. Ileng wow. Padahal bendino nek angger roh aku ngono ki endah. Nyeluk tracah kowe iki nganu apa jenenge? Graya grapia kok graya. Lho iki ya rame banget guys, rame banget. Iki langsung ojo kene teko ya mene ben iso ndelok ngantene ya ora. Tapi marga entuk lungguh. Iya lah. Ya mau untel-untelan ya, Pak ya. Lho iki Eti ya, iki ya Allah serius iki ya kancane adike kancaku Mbak Linda ya, tapi iki Mbak Linda wis di negeri ndi? Ponorogo. Iki adike. Kowe umur pira, Nduk? 18 yo iki cek cilik yo guys yo. Iki wayune padha kok Ipa Mas Ami. Mergane yo aku dah ayu ae. Heh? Aku dah ayu ae. Lah mosok ganteng jenenge wong wedok iki ayu kabeh. Kowe yo lele wis maca. Wis maca ayu-ayu aja ngono. Dene ora aku dongen. Apa kok lerong-lerong iki dalem iki? Iki dadi ning daerah kuwi kosong buah ora. Iki nek ning daerah buah terus. Iki ndek ngi yo. Saiki buah ning ngene kancaku. Terus sesuk tanggal Selawe aku yo buah nek ngene kancaku ning ngene selfie omae kasih mang ngono. Ngene buah terus sih sakalpa nek dibuahi jan iki iso. Tinggi nek ning mangan aku ngene Intan. Intan, oh Intan maem, Bu. Ibu. Lho ya wis anteng, pokoknya nek wis entuk sego iki wis anteng pokoknya ya para tanggone iki. Lah wong iki rame cajek antri, jauh sekusekan kae lho kae antri banget. Kintan stela kalau kan gaji ra uman iki. Uman-uman darane nguri derek akeh lho iki makme jenengan kalih napa niku? Lho iki ya seperti buah-buahan yang lain. Mukbang. Wis diwareki Bu, diwareki Bu. Iki cek rame banget ya Allah. Kae Mbah Ses malan. Mbah Ses iki kan memang ning kene saiki dadi ning nguri ning ngono. Ya Allah. Ya udah lho. Kalau sing iki antri jupuk mak ami akeh banget soalnya guys. Intan. Ini santeng nih Mino. Waktunya kita. Ini memang ya Allah sumpah untuk mendapatkan ini memang perjuangan banget ya Allah. Untel-untelan ya Pak ya. Loh ini nih di tengah-tengah. Singkong ini ya, singkong sepuluh. Singkong etan wong lanang, singkong ulon wong lanang di tengah-tengah. Aku mau kecepet di wong lanang ini. Budi mas Allah. Mas kose mas sate kupe ucol lah. Ya Allah Gusti wes ini. Aku tak paham sih yuk guys. Ini salin sih. Ini salin. Ini pas tadi ini ngantai lah yo, mungkin ya semisal uangnya wes ora melbu, wes ora metu, kok nganu yo? Aku ter menjeru yo. Nek kadro e guys lo. Ning kono. Nek kan apa musola, heeh ning musola. Yo awak iki mempelai Napi. Yo ya Allah cantik banget. Ya Allah delok iki ya Allah.
ya wis kaya kowe. Kowe gak nyusah lah makane. Ya aku entek. Lha iki pengapit-pengapit iki. Mas kudune ndegege, Mas. Ya Allah, ndegege apa iki? Ben kok aku sing tukang isai-isai. Ke tukang apa ti dan daftar saiki? Iki enak montor ben Mas. Iki piye lho? Tunggu yuk. Aku dulu ke Jumatan malah. Oh iya bener. Iya sih bener. Oke. Okay. Halo. Nabi. Wow, cantik sekali dia. Ya Allah, bocah iki emang ketek iki kualem meneng no lo Mang Sami kok ora patek doyan ngomong kaya aku bocah iki. Heh? Tidak kaya aku kan. Eh, ya kok ke Zoom anjir. Aku sudah biasa di distakan. Iya sih, kayak biasa di perbulian ya. Menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin ya Rabbal 'alamin. Yes, ya. Yes, Yupi, aku tak mantuk. Yo, Kak, kocok WMI. Dadah. Yo. Setelah menempuh perjalanan yang sangat-sangat panjang sekali, kita memutuskan untuk pulang. Rupanya saya iki wis. Lah wis. Jajane. Gue mulai sih, ya emang titip karo Eti karo si Diles pokoknya ini lebih melaku leh ini kan melaku jadi cah lorota ini mah aku ngeblok pengantinnya ya koncoku wayu mas sama pokoknya bocah nek sekali dia dipacai pokoknya nek jadi nganten ini aurane do metu cara mana terus gue mau sing apa jenenge sing mempelai priyane gue mau ki pegawai pos lah aku ya koncon ibuku biasanya aku yang ngeterno paket yang rumahku Mas Amis pokoknya tak dungan gue napi dan suami menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah pokoknya itu gak gede kayak momongan mungkin aku bisa ngelus-ngelus sampai gendong. Yus, you guys, mungkin ngono sing keseruan konten kali iki. Pokoke matur suwun go kalian sing wis support dengan cara like, comment dan subscribe. Aja lali di-share saakeh-akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Wis ngono ae. Pokoke tetep di-support channel Endarati ben makin maju dan makin berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.